Wis sekali-kali ana pulpen isine mek rokok tok niku lho. Dicatet. Alif fathah, alif kasroh, alif domah, u, a, i, u. Artine aku iki urip. Urip kuwi asale saka sapa? Urip kuwi asale saka apa, Be? Saka apa? Lho kok takon aku sampean tak takoni kok takon. Sampeyan tanggapan ping 12 kok mosok urip asale saka sapa ora ngerti. Urip kuwi asale saka Gusti Allah. Alah sing ngomong sapa? Lho, ya bener Salah to, Be? neh to. Salah neh aku jawab selalu salah. Gusti Allah niku maringi tapi enten lumantare. Lumantare saka sapa? Sapa? Bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. Yang Urip kuwi asale saka babibu. Yang Babibu. artinya, Be? Bapak, rabi, ibu. Iya. Ngono lho. Catet ya, Be. Catet aja kok ngene lho. Kena gawe goro-goro paling gak ndek bahan lho. Iya ya su. Oh, urip iki saka asale saka Bapak, Rabi ibu, bibu. bapak rabi ibu. Pun paham dereng? Paham, paham. Ali batak ana? Telu. Ngono. Oh iya. Iso takoni karo Mbak Sukron, "Kok ali batak piro?" 3 lho, Pak. Oh, dalang edian mesti ngono. Lah, urip kuwi diwiwiti saka kapan? Lah urip iki diwiwiti saka kapan, Be? Ha, urip diwiwiti saka kapan? Sekolah lahir. Oh, malah kasum tu wabika. Kowe dalang kene cuk, aku salah terus ket mau. Aku jawab anak bener lho ket mau. Sampeyan ditanggap ning kene ping 12 kok Bos iso aja langsung gelem, jawab. Apa genten apa piye Aku bayarane? ki aku jawab ki ora anu lho, aku yo mikir ning salah terus. Lho, salah sapa sampeyan ra gelem sinau? Lho. Aja mek ngapalne wayang tok, akhirat kuwi dipelajari. Habu minanas, habu minallah. Sing artine, Be? Apa kuwi mbok? Wis pokoke ngono kuwi. Oh, Lah lek mitur kowe. lho kok miturut aku bayarane akeh sampeyan lho sampeyan takon terus. Lho, Lah kuwi gaweane ya abot re, Be. 50.000 tak jelasne. Iki lho dhuwit. Oh, cari lho. Ya. Ah, ngono lho. Jerbasuki iku mawa beya. Aja mek njaluk ilmu terus sekolah wae bayar kok. Sampeyan merguru ora bayar. Mulane sesuk aja ngejak aku neh, ndak sampeyan kelangan 50 ngono lho. Lah kuwi ape melok sapa? Iya mela-mela Pak, mela-mela. Balik ki lek mana? Diistri 50. Lho, sampeyan ikhlas ora? Ikhlas. Lah ya ikhlas kok dibalekne. Oh iya wis sak karene. Lah iki ya 50 iki. Alah cerewet. Ki mau urip iki asale wiwite Urip niku asale saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. diwaca tatitu. Urip kuwi diwiwiti saka tatitu. Heeh. Yang artinya- Balita nganti tuwa. Oh, tati itu ku balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengno urip. Lah wong urip iki kudu Golek gendaan. Dadi lah. mayang ke dhuwit 50 ning dang 1000. Ah, sajan iki. Mas Kangko. Apa? Nyuwun sewu ampun sadi percaya omongane TB. Lah ngapa? Wong niku nek kakean omong niku padha karo kaya wong edan tong Ya. kosong berbunyi nyaring. Jane jawab aku wis bener Bener, kabeh. nggih. Ning aku disalahke terus. Arep mirang-mirangke. Berarti kowe kakean omong. Kakean omong Tong kosong berbunyi nyaring. apa-apa nek kakean omong Kaya wong edan, kaya wong stres. Ah, Diam kuwi- itu adalah emas kunci wis kuwi. Diam itu adalah Emas tong kosong berbunyi nyaring. nyaring. Wong nek kakean omong kaya wong edan ora enek isine. Wis pasti. Pasti, Mas. Deal ya. Deal. 50 tak balekne nek ra trimo. Diam itu Mas tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakek ngomong kaya kaya wong edan, niki pun pasti. kaya wong kentuk, Wong gendeng, wong gendeng. wong petuk, Heeh. wong sampel. Heeh. Jenengan dalang jam pinten? Jam 09.00 Ngaten niku tugasin apa dalang? omong. Omong dhewe ngaten niku. Yo nganti jam 4 esuk. Lho iya piye jam 09.00 nganti jam 4 esuk. Heeh. Omong dhewe. Iya. Diam itu Mas tong kosong berbunyi. nyaring Wong nek kakean ngomong kaya wong gendeng. sampeyan ngomong ke jam 09.00 nganti jam 4 Heeh. ngomong dhewe. Heeh. Syarat cirine wong edani apa, Mas? Cirine wong edan ki omong dhewe disauri dhewe, uda mlebu pasar. Iki omong dhewe disauri dhewe. Bengi iki wong ngesang nanggap dalang gendeng. Sesek ta, Be? Cirine wong edan apa? Omong dhewe, uda saba pasar. Nyuwun sewu, Mas. Jenengan ning adus ngaten nggih damel blangkon biskap jarik ngaten. Yo udah ta adus kok. Udah. Udah.
Apa? Syarat kedua terpenuhi. Heeh. Nek jenengan nek tumbas terong bayem ngaten niku teng ngene toko bangunan. Ya ora to, Cluk kok Cluk. Dateng budi. Nang pasar. Sampeyan sebuah pasar. Sapa pasar? 3 syarat terpenuhi. Wis jelas gendeng sampean iki. Hah? Ngaku apa ora? Nyapa? Edan to sampean. Ya ora masalah. Aku wis krasa nek arep mau edan iki mau gendeng-gendenge ora apa-apa. Tapi jenengan ngaku mboten. Ya ngaku. Ning sing edan sing gendeng ora aku tok. Sopo? Ya kok. Ngerti wong gendeng kok ditabuhi. Sinden ngerti dalang gendeng yogane gendeng kok disindeni. Dagelan ngerti enek yoga dalang sinden gendeng kok dagelane ndagel. Berarti kowe termasuk gendeng. Ya ora dalang sinden dagelan karo yoga. Lah, Mbah Lurah, Lah Mbah Lurah piye? Mbah Samsuri Mbah Samsuri, gendeng. kuwi yo bijaksana soalnya gelem nglumpukne wong gendeng-gendeng. Boten sampean ngakoni pura nek edan. Hah? Mbok ngakoni pura nek edan. Ya ora no. Tenan ra ngakoni. Ora. Iki pakaryan iki gaweanku. Tanggung jawab apa, Be? Tanggung jawab. Dadi- Dalange kon ngomong kon ngoceh sapa nge paribasane. Dadi mboten ngakoni. Ora ngakoni. Sampean tak takoni. Takon apa? Ana bocah telu jenenge Eka, Eko, aku. Iku edan kabeh. Heeh. Eko wingi ditambah teng rumah sakit jiwa waras mulih. Heeh. Eka waras mulih, Eko waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Oh, ngakoni ngono lho kok iso ket mau mbok omong ora usah bulet. Lho, sik. Ngono lho, Pak. Mbok ngaku ket mau lak bar tosan. Dadak iku eo niku. Sampeyan piye ngendika piye to, Bos? Bos sampeyan iki lho. Ana bocah telu gendeng edan. Jenenge Eko, Eka, aku. Eko niku gendeng ditambah nang rumah sakit jiwa niku waras mulih. Sing Eko ditambah nang rumah sakit jiwa waras mulih. Sing seedan sapa? Aku. Lah iya ngono lho ora gelem ngakoni ket mau. Aku maksudnya dulure Eka karo Eko. Aku sapa to? Sampe sing edan sapa? Aku. Lho lho. Sik. Pun kok kula uruse Pak Kang kok. Wis Aku dulu ngono, aku kan mau dalang penerip blas aku. Sakarepmu BTB. Aku ra omahku Blora Jawa Tengah. Untuk wilayah Kediri aku kan ndak ngerti ora paham. Aku mangki ning dalan kepethuk bocah awake kuru. Awake kuru gek sirah iki apa ki gundul ngene iki. Tak tekoki kan, Pak nyuwun sewu badhe nyuwun pirsa sing enten wayange niku pundi? Ora. Tak tekoki niku lho dalange Pak Kangko Mas. Ora. Bareng aku rada maju sithik 100 meter ana wong wedok. Mas nyuwun sewu niku bocah edan. Apa kowe mau ngerti? Kok cirine wong edan piye? Kenapa kok wong edan? Lho dijawab iki ora ngono Oh, kuwi. nek takoni apa ae jawabe ora. Ora. Kuwi wong edan. Wong edan. Kowe apa ngerti? Ngerti. Ning ngene pos kampling mau to. Lah sampean ngerti, Bos? Ngerti aku yo anmu. Lek kowe ngerti apa ora iki mau ngerti? Lah kowe ngerti bengi iki tanggapane pira? Ora. Lho kowe nek ngono. Kowe dhewe sing Bisa kowe dhewe karep ngono kancane. Kowe lho ora usah baca 1 2 3 4 5 6 7. Nyambel setunggal tak nggih. Oke, boleh. Lah kowe ngerti iki? Iso apa Pak niki? Ngerti apa ora? Mboten. Lho. Mboten aku. Mau kan ngomong piye? Ora, ya iya. Bener kowe ndul. Sing ndi sing mbok pilih? Burine Lho, ngerti niki ora? ngerti no. Oh ya wis ngerti. Kok iki? Ana Lope, ana Wiwi, ana Mayang, ana Dita. Nah, Kok ya pas lek mau golek sing rondo kowe. nggih. Lho, piye to Pak? Rondo niku status. Heeh. Tapi aslinya dia tuh memang tidak berkehendak untuk menjadi janda. Untuk Niki berpisah. kahanan. Heeh. Yang penting orang nglakoni apa-apa niku wis apik ya to, Nduk. Dijogo ya. Apane? Ya maksudnya paling gak marwahnya sebagai seorang wanita itu dijogo kaya buah iki. Nduk. Kowe kok milih Wiwi ku nyapa to Mas? Kowe kok milih Wiwi? Yo kan sing apik dhewe saiki lho aku tukar tambah karo bojoku to mbok vario siji wani lah aku. Lah kowe motor grene kreditan lho kok dadak arep mbok tukar tambahke. Gendong, Mas. Mau aku mbakon bayar. Pembayar piye to? Aku tau kon gendong bayar. Iki kan pas. Iki mah kowe ngerti ra? apa? Ngendikane buwa mau, Apa? Bu Widowati ngersake pramen ketoprak. Paham ora kowe? Ketoprak. Lho iya no. Judulnya apa? Judule iki Damar Wulan Ngratu Minak Jingga Edan karo Kencana Wungu. Pemainnya siapa? Pemaine rasa kakek ya wong telu iki ae wong tanggapane murah kok. Iki sono kon iki. Sing njaluk sapa? Sing njaluk Bu Kami Tuwa, Bu Kami Tuwa, Bu Widowati. Widowati. Oh.
Kowe dadi apa? Aku biasa no, nek koyo ngene iki paling yo bambangan. Dadi Aku dadi dayun. Dayun kok bambangan Damar Wulan. Loh, gak bambangan kok iku. Aku dadi apa? Damar Wulan. Ora Damar Wulan kok gundul. Kaya Minak jinggo ya? Minak jinggo. Terus iki dadi Kuwi Kencana Wungu. Damar Wulane sapa? Loh, Damar Wulane Pak Kangko, mergo gagah dhuwur bagus. Saged ketoprak mboten? Iso. Lah